Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali lor, di like, di komen, di share di channelnya Media Bujangan.
Ora umum. Umum nyapa lho. Ora umum. Umum. Demen ora umum kok. Umum. Iya. Ora bar oleh duit oleh duit umum to. Iya. 100.000 wis. Kak, saking bapak seneng dhewe mawon. Pak Negro. Pak Negro. Juragan iki. Juragan Pelem. Oh, juragan pelem. Juragan pelem. Ngomong jalukmu piye? Ya sabar. Aku ora masalah. Yen omong duwe aku sing penting sawerane. Matur suwun Bapak Juragan Pelem. Bapak Negro, Pak Negro, tanggane Papua. Iki kelas ngomong njaluk piye? 100.000 ngene. Kon ngomong 100. Piye? Tuan rumah kalian. Ojo tuan rumah wis entek duwite nanggapi iki sakmene bani. Ojo timpalan. Apa ora nyampe kanuan tok. Jenengan. Hei, jaluk piye lah yo. Tak turunan. Berarti sing gaene ning Susana karo Yosika ke yo. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kendalu para sedulur reok harimau Tenggara. Kalianipun masyarakat Undi Pak Kendos Teguh Melarak sekitarnya. Yang saya hormati kemudian keluarga gadah damel Bapak Temir. Hei. Bapak Sus Kampling. Gubernur meletak itu. Juga ruwet Pak Doyo. Lho kok Kampir kok Kampir. Bapak Kampir. Sing bener sapa? Oh alah, sapa? Kampir. Bapak Kampir. Sama-sama. Iki nggih anggota Riau Harimau Tenggara. Alhamdulillah. Dadi migunani nek Riau kuwi kanggo sayur rukun. Betul. Contone duwe gawe sitok ya disengkuyung. Duwe gawe kono ya disengkuyung. Jaga sarana kumpul mergo kuwi pas seduluran. Betul. Tong royong nyambut gawe. Nyambut gawe. Kaya judul lagu ora kedo pantai. Jaluk piye? Wis to. Bapak Kamir sak menika ndhawaken Pak Sus ngene lho, ora usah marmir-marmir. Piye? Biasane gigisan sak gigisan ae gae. Bapak Sus nika ndhawaken yoganipun ingkang paringan asma Arda. Mir men gawe banner lan foto Mir. Kalian asma filter. Sing bojone pun kretek. Nggih.
warung kopi, rasa jabu. Bojone rek lho. Anakmu sapa jenenge rumput iki? Lah ya wis genah lho. Mosok sing matu. Nggih. Asmane Pak Wasito ya biasane ngerti. Ingkang jaler sinten? Mas Arda. Ingkang Estri Mbak Puji. Kleru Mbak Puji. Galeni nek. Tekonek kleru sok. Wong tawon aja ruwet. Ingkang Estri sinten? Anakmu Mbak Puji. Kuwi. Nggih. Kadang pengantin kekalih Mas Arda. Tapi ayo hubungan itu ngene. Kadang pengantin kekalih mugi dados tengah mawaddah warahmah. Tentunya untuk satu pernikahan, satu untuk selamanya, untuk dunia akhirat. Allahumma amin. Mugi yo ing sabibaripun acara sak menika mengke enggal diparingi momongan. Amin. Rezeki kang barokah. Amin. Syukur-syukur mengke Pak Sus dibang tanggap reok niki taun ngarep saged bulan Mekah. Allahumma amin. Nek mari ngene. Kira ora Nyapone Bapak Sus ke sing ndi lho. Lah iki lho. Kon ngadeg. Kon ngadeg. Ada. Gua pengen roh aku Pak Sus ke ndi. Ora apa-apa. Entah. Deh. Enggak kok. Kaya repot-repot ya Pak Sus ke. Nggih matur suwun Pak Sus. Nggih. Aku jane ngene iki isin. Isin ora kepenak ya. Ora enak ora nyawet. Dia ngado, bensin warap diuyui. Dan mati dalam. Ayo, kota-kota nyun sewu, juragan pelem. minggir, gandengannya kesana juga balik. Jenengan wis obroke riyen. Ayo, bisa
Kurang sajen. Kurang ketoke. Kurang marem. Yuk mau piye? Ngapunten niki mergi wekdalipun sampun dalu. Oh, wong pawon. Lah kok digoreng. Ibu niki ganonganipun sampun nggih. Dereng. Malih. Kira. Lho, awakmu ki urun ora iki. Yo apa-apa wong request lho. Becek. Tombone saya dhek wis bar 3 dino. Rewang. Rewang goreng. Joli hiburan iki. Hiburan jole. Oke. Lanjut nggih. Ada ke? Sampai pinten? 3 subuh. Naga buat dhewe aku. Makan subuh iki. Media-media.
Ngetek sawah ngetek apa wah? Wah, ngetek sawah wah. Datilane iki ora rasa. Dawake iki juga Lah orang nyeluk lho teko anu niki wau bibar nyicil ta? Nggih. Oh nyicil. Masalah ya lagi metu gak ini. mantene ngelilir. Makin ban nyicil tate sok panganane jujur. Nyicil to Mas. Nggih. Nyicil kuping. Nggih, kalian Mas Arda nggih. Mas Arda. Nggih, wilujeng dalu Mas Arda. Jawa. Jenengan yo gene Pak Sus. Pak Sus. Pak Sius. Terus jenengan nggih kan. Oh, kok sik kok ora salah kasang to Mas. Lah Mas iki ora kepenak lho, ora kemangae. Ora salah masuk maklum. Lah yo isin lho sok. Lah yo dek aku sini iki. Telepon Mas Arda. Ada Kita telepon. Nekane nyicil lah ya Mas. Pak Tos dalam wis dibunuhi jam 11. jam 11. Ora sadam sepiro tak tukuwe. Woi. Bakul telem, Bos. Oke. Mikir piye? Kuwi dagangane dhewe kok setor. Sesuk bos. Ya, Ibu niki mergi wedalipun dibagi. Khususipun rencang pembarokatan niki dibagi mugi-mugi kanthi lantaran sedaya sampun lepak mriki dadosa jambe sayang dengan sedaya. Amin. Pinaringan rezeki lancar. Amin. Adem ayam tentrem. Amin. Sedaya selamat dunia selamat akhirat. Allahumma. Nggih, cekap semanten saking kula Mas Yusuf. Kula Mas Agus Kendus. Nggih, cekap semanten. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh.